Piye sih Dora? Ayo Sido. Lah ayo. Melu ndi? Kolange Pak Yut to. Kah aku dosa. Ya sudah ra melu tak bakal dhewe. Ayo, Ben. Guys, murah. Ayo. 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 Dolanan apa iki? Mbak sadar e. Ojo-ojo dolanan lek-lek aneh. Yo! Ambe balayung kampring ana podo jeng-jeng satu. Jeng-jeng jeng-jeng po. Jeng-jeng jeng-jeng po. Di loro telu papat lima enam pitu. Wolu. Thank you.
3 4 5 6 7 8